Salimmu. Wah, iki mung teko to, Don. Mamane lae ora gembira kowe. Karo ngadeg bojone sepatune lho. Yes. Bon. Jare dhewe ala. Hei. Ajar wae. Don Salim, Salim. Ngadeg kok ora aku nak nggo ngrotho. Ayo. Anu mbak aja tadi tinggal nyanyi emang Madon tak nyanyi neng kono lho ngerti gue junjung kok eh hey, Salim kan aku kedua kan Salim Don, eh Salim salam aja oh joget sama Karim eh mau kalah ya mau Puramu mung karo Mbak Ija gedhi iki, Don. Waduh. Waduh. Wah, nyate seneng aku sing gedhi-gedhi ya, Don. Iya, dhewe. Eh, Salim no, Salim no. Aku arep nyanyi. Ah, nih. Ra, salaman, salaman. Salim, eh Salim, Salim. Salim. Waduh. Waduh, wis aku ngerti ngene iki. Woi, eh, Don. Ninggo ning kidul ya, Don, Don, Don. Salim, dicium. Dicium, dicium. Dicium, cium nangane. Wah, ayo. Salim, Salim. Iya, Salim no. Dan gembira. Wes madan gembira kowe. Weh. Tapi di tiga selingkuh, Mang. Weh, orang rungokne di paran yayange. Oke. Wes gembira pokoke wong.